bumi langit tangis sing tias ngenteni padang rembulan piyayi nek ketrima duwagel yo nganggo apa jenenge apa gulang gowedi lho jenenge wedagelan mampu setitik-setitik rezeki kudu setitik ora dintekke dicelengi kita tukoke emas asli emas gimana asli semprotan maksudnya layak dhewe aku ngerti kok modele mas warnane ijo lho iki anggere kena keringet gatel ram kok iki wis teng celekit lho mas ngene iki mas iki mas tuwek ngene iki jenenge mas tuwek anggere telung mas tuwek ngene iki anggere telung sasi kudu didoske mas oh nggih go ning pasar Kliwon doske lek ngono nggih men dikancani Mbak Birgita nggih sapa wae gelem sing penting enek bolongane saru sampe cah cilik-cilik nonton lho wong nembang sing dienggo apa lambe bolong apa ora bolong lah iya apa-apa ki sing penting bolongan mas sampean duwe omah gedhe magrong-magrong nek ora nek bolongane sampean arep mlebu omah saka ngendi ya ora sampean mobile gedhe apik putih rupane nek ora nek bolongane sampean mlebu bolongan lewat ngendi mlebu mobile nggih mboten sampean bojone ayune kaya ngono nggih to nek ora nek omahe sing gedhe mau arep mbok ning ngendi ya ora apa-apa ki bolongan kok ngeyel. Mbak Birgita men menang. Ya. Oh ya, oke. Ya. Wes ya. Rasa disepoti, mau spot terus kok wisan. Ya disepoti ta Mas, penghormatan kok penghormatan. Ang liya numpak perahu layar ing dina Minggu. Lolel alono. Piyayi model ngene iki sampean yo seneng ora? Nek ning dalem kan sing lemu-lemu. Ya seneng ki mung sebatas ana nggon anu Mas, ati. Pengangen-angen. Pengangen-angen. Ning ora entuk diteruske. Mergo wong ki ya kudu sadar diri. Oh iya, sadar posisi. Oh iki ibarate sak anakku utawa sak putuku. Ya tur iki ayune kaya mangkene iki aku ora nutut Mas. Ora. Oh, lagi untuk ngopeni ngene iki tenan nyengkake umur. Loh, samanya aja merendah dulu. Siapa tahu wanita-wanita sekarang itu pengennya itu lelaki yang lebih dewasa. Nah aku wis ora dewasa meneh wis veteran kok, Nduk. Ngene iki nyengkake umur, lha iki pupure lho Mas karo nyawaku larang pupure iki kok. Mula aku golek bojo ki umur 25 sing lemu glembrot cepake kinang karo remason lancar, Mas. Turu ungkur-ungkuran geger geden-gedenan entut. Kelone kaya ngeloni traktor ngorok ngeces ngentut wis. Apik ngono sederhana wae Mas. Sing penting tentrem ayem. Betul. Iki sak putuku sak anakku kok. Sak putumu. Jenenge wiyosetan pinten? Lho sebelum Masehi Mas. Oh iya. Barakane wis reneng kabeh. Ya ije. Aku gak nek teko nggon kono wegah. Ije. Nggih, sugeng dalu Cahayu. Nggih, sugeng dalu Pak Gareng. Lah ya sehat bahagia to. Sehat bahagia. Sehat ki ning nggon jasmani nek bahagia iki ketok ning nggon pasuryan kok ketok rada sungkawa mbesengut ki apa ora patek bahagia apa kepiye? Bahagia aku. Oh bahagia ya. Iya. Pancen wajah niku wajah napa nggih? Piyayi niku sinis tapi menyenangkan. Model Mbak Birgita kados bojo kula niku. Wajahnya sinis tapi menyenangkan. Sampean kok apal wajah-wajah perempuan ki wis entek kurban piro Mas sampean iki? Sing ngene wajahe ngene, sing ngene wajahe ngene. Entek piro sampean? Ora aku ki wong bener